Ya Allah. Aduh. Wedok. Gerak ngelote sik ngerajamu dhewe ora gelem. Jam wis wae rong enek malah. Ngelotas ae. Ya Allah. Yo. Wah iki ndi? Oh era enak ini kok. Geger lotas ae. Nanti wah iki. Sewilik cilik ya. Nek benek. Ana lotas wae ra enak ora. Lotes kembang. Aduh. Endi wae. Iki wae rada oke. Dik. Ngaten. Saya ceblok. Aduh woi. Wah. Gede biasane tapi aduh mateng jane. Udah ceblok mana-mana. Mateng lah. Ceblok. Aduh. Waduh kok embuh. Oke. Ya Allah. Aduh. Weh. Tolong. Mak cimok nek anu kowe. Aduh. Cepet. Cimok nek genter apa ondo ki mak ada. Aduh, piye iki? Aduh. Iki maju titik. Maju. Rene lho. Wes. Ya Allah. Aduh, ketok motor lagi. Aduh, remuk jambune iki. Aduh. Ada. Jan. Gara-gara wong wedok, aduh. Ada. Gara-gara iki. Awakku jambu apa iki? Katok ki taline wis ditali. Anu ya panggah. Cepat ae. Aduh. Kuwi semplah. Ngara. Wedhus tenan rasan. Gara-gara jambu iso awak keploro-ploro. Aduh.